ingkang winanting pakrumanten sasampunipun panjenengan sedaya kepalenggah satata dene sasmita ingkang kula tampi saking pangarsaning parigyan bilih sampun nanggap titiwanti gumbalaning tata cara parigyan wisudan tali dharma boyong basuki ngunduh mantupun sang pinarga temanten sekalian ingkang kaprah sinebat unduh mantu krana tinarbuka ngumandhang ladrang santi mulya murwani lekas kang diwa parigyan wonten ing injang siang menika nuwun kula nuwun amit pasangan liman kabeh ilo-ilo dina senabening ilo duni linepaning tulak sarek mugi dumawah ing tawang tawa sawlepan mugi diagung ing pangarsama saking panjenengan sedaya sagung para tamu dene kula kumantun sumatur ngredu hanggen sami sato telenggah sapet jagung sinamu mangun suka ing madyaring sasana parigyan saraning awrat anggen kula pidhawuh saking keparingipun Bapak Junaidi Ibu Sri Rustianti kados ingkang sampun kabiwara ing kathah bilih wonten ari pinilih Sura kang mus jinangka ing ari radite cemengan nenggih wonten ing dinten Minggu Wage Sura kaping 11 Agustus nengker ing warsa Kaleos langkung Bapak Junaidi saripit ingkang garwa Ibu Sri Rustianti keparengan nampi sawaning temanten saripit Sang Bagus Sahara Azhar Adi Gunawan SPSI ingkang sampun keparingan nigara kinasih kusumaning ayu Roro Rositan Roma SPSI ingkang menika wonten ing ari kalenggahan menika Bapak Junaidi kakepan tepi tata cara parigyan wisudan tali dharma boyong bas kunduh mantu isipun sang pinarga temanten sekalian ingkang kapal sinebat kunduh mantu purwakani atur monggo kula dhekaken maneka puja ngaturaken syukur kunjuk wonten ing sandha pepadaning Gusti Sang Purbaning Ret ing pangajap murih lumading tata cara ingkang rinantom saged lumampah rahaine skala manggih Yono Baski tumanduk sang pinarga temanten sekali Dirworam kakung putri ingkang nenting Suka Basuki murid datang tumbang sulampang kang tata cara keparana kula ngaturaken urut nanteng acara ingkang arep lampah pun lumadi purwan ingkang tata cara kapuraken babaring pangandika pasrah saking kadang pisan sumno ingkang dikasih dening punden kula ingkang winanting pakaramanten Bapa Surat Yasa Sumarata
jumeneng jinajaran ing kepiring kanan Bapa Sadiman, ing kepiring kiring Bapa Sarwanto. Rasa paripurna kya tumanggap baparing atur pangandika panamipasa saking Bapa Junaidi sekalian. Madyaning suka ing kalenggahan punika tangeh lamun yen to kawawa nyarya granggo karana pindhanira katemben kajugrukan ukir sari kabalabaran Samudra Madu ingkang dasuka amarwata suka dogotan bakit nyari pranggo Bapa Junaidi kanyun gandagung sajubru panjenengan ingkang winanting pakurmatan Bapa Yulbudi Tiawan jumeneng kapit-apit ing kepiring kanan Bapa Junaidi ing kepiring kiring Ibu Sri Rustianti. Sarening kadang pisan sampun kepareng kasato wuni sasulukos nanggi ing mangki ya kadang tumapang tata cara pangabekten nyundungan dumateng panjenengan ingkang winanting pakurmatan Bapak Abdul Ruslan ingkang kineng lolos kewangkingan sumambung roncen tata cara monggo jagawing parigyan aning atur pambagyar Jayuwana katur sagung kamulya tumuli kalajengan tata cara cedhak pinrapata pinilih tumunten parigyan paripurna diniten yekti paripurna ing parigyan mbuh bilih mangke sirat mojo pinangen sekalian sampun kabedhol saking telenging tetanen kadhiraken ingkang rama ingkang ibu jumeneng wonten ing wiwarane sasana Badrayasa saperlu jumulung karsa konduripun para tamu mekaten menggak urut renceng tata kang asli ampah dene serupa mintanipun Bapa Junaidi sekalian panjenengan sekasulenggan kanis keco ngantos paripurnaning parigyan sinawung paring berkapangestu pudyasta pujatu muring samudanipun saged lumampah kanilujeng tanpa wangbeng rahayu tanpa redu slamet kang tarwit satemparayine skala kalis ing Lubida luwun matur nuwun.